ya tak digayeng ya. Aku kelingan bubur kae papan pasarean ning kono akeh pendeman uga akeh kijing lan maisan takut susah kang kebak amal baguse sare nikmat disumangake bubur kae kebak siksa aku nyiksa wong kang padha papane istirahat nanti Adam temeka kiamat yoga penyanyi nak neng kubur nak disesi aja wedi gak pan rok buka nek kula kintun mawon pripun kintun mawon kula kintun mungkin mboten neten bolone nak keri bareng-bareng kula mboten kesusu leng eling padha ilinga sampeyan aku bakal pati wonise enom keri ubarate wong nanti ngantri nak iso sing tuwa dhisik nak sing nom sing ngesakno konsideran program biasa musik aku kelingan bubur kae papan pasarean ning kono akeh pendeman uga akeh kijing lan maisan ayo yo jenenge alam barokah ana bunga uga ana susah kang kebak amal baguse sare nikmat disumangake bubur kae kebak siksa aku nyiksa wong kang padha dosa bubur papan istirahat nanti Adam temeka kiamat ya Allah astagfirullah
disiksa kok nganti Adam teko kiamat disiksa ya Allah. Ana wong nyanyi mari Iya. koden. Nggembrobyor ingetku Mbak nganti Nggih. catetan sak jerone ati tekan luntur saya marang ati aku